Masih sapa yang ini tuh. Rek. Walah, jambing maju lagi. Ya ora. Iki. Ono. Mau kene iki. Kon. Ale maju le jambing. Ya, cak ini deh. Mata kok ngesep kucing. Balik yo. Nenek. Arang bos tinggal balik wis. Pas wis jambing kok malah ngesep yo kucing banget ngelanjang ya apalane. Mun ya. Ini ngendi bocah ki mau ki. Yang kok siap senengane sep jambing kan juga golok malah lah balik mlaku ya karepe angger ladang senengane kur balik soru tantok setelah mikir lagi gendang balik masak wah anjir pun samping pun dia putih di jalan kemalan gede ya arep nginep ladang ya biyen jak balik malah ya Allah pun aku surat budaya ibu ya cek terus galera cak doya yo ketok ora yo ora ngono lek ngambek moet mongke ngambek pian mangan macan balik ora gelem ladang balik golek ning kapok antara ketok arep yang wes nanti arah omahe kok ora balik dhewe